Bilal niku sing asale budak dimerdekake kali Sayyidina Abu Bakar sing go dadi tukang azane Kanjeng Nabi. Ajeng Uwais Al-Qarni niku nggih mboten tiyang kota Mekah mboten niku, tiyang Mesir. Mboten sedaya sakaban niku derek Kanjeng Nabi. Ning begitu informasi sakit masuk tebih didolani. Ngoten lho, nek sakniki ora kok. Kadang nek gak parplek ra didolani. Wah aduh lha opo wis pokoke didongakno wae, difatihai bareng-bareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur ala ni'matillah wa la hawla wa la quwwata illa billah ma ba'du. Para alim bil khusus Bapak Yajai Elam Basari, Bapak Haji Abdul Mufid, Bapak Haji Aman Halib, dan Stoyo Boro Bini Sebuh Jamaah Masjid Rahmat Subuh Khususibun Engkang Karamula Angken dan Khususibun Jamaah Ngaji, Bapak-Bapak Ibu-Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi las tulil firdausi ahla wala agwa ala naril jahim fahabrindo bentawangfir lunubi fa inna kagafiru zambil awimi moga ilah firdausi ahla wala agwa ala naril jahimi fablintau balda fa
innaka ghafirun dhambil 'azim. Al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sadis wa salasuna. Digilang isung kula Quran niku babe kelewatan. Kula bali tengah den bab romyi. Saiki kula terusake sing mantun kelewatan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu sadis wa salasuna fi fadilati iyadatil marid. Utawi bab ingkang nomor 36. Dipunika fi fadilati iyadatil marid iku ing dalem nerangake keutamaane nilii wong loro. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, auduni le ana sira kabeh al-marido ing wong loro. Wattaba'ulan ngetutno sira kabeh al-janazata ing jenazah. Sebab nopo tuzakiru ngelingno apa ngetutno jenazah kum ing sira al-akhirata ing akhirat. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aidul marid utawi wong kang nilii wong loro iku yamsi ku mlaku sapa wong bi mahrafadil jannati, fi mahrafadil jannati ing dalam kebonani swarga, hatta yarji'a singgo mulih sapa wong. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, iadatul maridi utawi nilii wong loro awala yaumin ing dalem kawitani dina faridotun iku den gatekno. Wa malan barang tegesi mantun nili mantun tigang mantun. Wa malan barang bakda kang sakwisi telung dina bak sakwisi kawitani dina sunatun ku sunah. Wa malan barang bakda kang sakwisi sedina tegesi rong dina telung dina iku sunatun iku sunnah. Berangkat sanging hadis punika para bapak, Kanjeng Nabi niku nate nilii Sayyidina Utsman sakit. Kanjeng Nabi niku salah setunggale priantun sing meratosake kiwa tengene kusuhi jamaah salat. Kapan sahabat nunggu kak jamaah ditanggutake. Ditanggutake sak kancane ngoten. Sanes wekdal sinten Sayyidina Utsman niku mboten nderek jamaah. Ajeng Kanjeng Nabi tanglet sahabat dindune na cara cak niki ngoten ngeten. He. Nah kang sahabat Utsman tepundi? Gerah Kanjeng Nabi. Waktu itu Kanjeng Nabi mantun jamaah ya dihampiri. Kanjeng Nabi kali ngucap ngaten, qala Utsman radhiyallahu anhu mariddu fa'adani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal bismillahirrahmanirrahim ila akhiri. Mantun jamaah wonten niku Kanjeng Nabi nggih jamaah salat fardhu niku. Dikabari nek beliau Sayyidina Utsman gerah wonten niku ditiliki kali Kanjeng Nabi. Siyen ngoten niku tradisi para bapak. Di era Kanjeng Nabi. Lajeng Kanjeng Nabi nggih sanes wekdal nate
tangkle sahabat, nah Sayyidina Ali nedi kok gak melok jamaah. Kanjeng Sayyidina Ali gerah ngaji Nabi. Ngoten ngaji Nabi nginilii. Ngiten critane ini. Antun jamaah ditilii Sayyidina Ali. Kebiasaanipun ngoten. Lungantos kula maos kitab. Minahusaniyah nek boten kumik tuhyan. Dados tradisi ulama rumiyin. Ten kitab niku diterangake nilii tiang niku mboten kok krana sakit tok. Mboten jamaah mau ditilii. Nah Kang biasane Kang Abdullah teng pundi kok gak jamaah? Oh, pikirane ra disumpek. Imame dicrit ali, oh didolani. Nek berangkat saking punika para bapak. Kebiasaan saking Kanjeng Nabi punika sak lintune kangge ngarem-ngarem si sakit punika setunggal nomor kalih nguatno silaturahmi. Mila wonten mriki wonten dawuh Kanjeng Nabi nganjur udu al marido dile ana wong lara. Kula jenengan lek gadah derek sakit dile ana. Tapi nggih ditingali sakite para bapak. Nek sakite pilek ya mbok tiliki ya ora barbar. Tegese sakit sing sekirane kudu ditiliki. Kaya contone mboten napa-napa. Amane jamaah wonten lho, biasane bapak iku jamaah Pak Haji Hanif pamane tanglet utawa Pak Haji Pak Ilham tanglet. Tanglet dateng jenengan ki ambak niki. Dateng jenengan sedaya niki sing biasa jamaah sareng-sareng. Pak ana biasane rencangin jenengan ini kok jamaah kok saat ini boten. Oh ngapunten Pak Ji, ketinggalin mbekinging setruk nih. Ditilih bareng-bareng berapa? Ojo kemana dinjarno? Wara jamaah yo wes potongan ini kita ayo ngono. Lah ojo boten ngoten kita ditilii, disambangi lah. Niki mungkin ono hadis yang antik nih, tapi boten ngatasi mungkin niki Jumat ngajen. Ditilii kados para guru-guru angoten lah, guru SD, kabeh guru, guru PAUD, saiki mulai PAUD kok. Ngantos perguruan tinggi ya Pak Ji. Saiki sekolah iku mulai PAUD ngantek perguruan tinggi. Pondok pesantren ngoten, wonten SP sekolah persiapan sampai takhasus. Niku nek wonten salah sunggale santri boten masuk mboten mlebet ngoten niku nggih ditiliki. Nah kancamu kok telung dina gak teko jum. Awake nggih gegel, Pak. Sakit. Ngoten niku nggih kali guru-gurune ditiliki. Nggih nglakoni niki tujuane napa? Siji supaya sing sakit punika girang. Rumangsa bunga. Nah tiang sakit itu ditiliki kan bangga, seneng sehingga darah ini asalnya beku jadi encer gitu loh. Ibarat cerowong pegel dipijeti. Nah tiang kula jenengan niliki wong sakit itu pada mijeti hati ini para bapak. Betul kok mijeti sikile, sikile hati ini rosok girang terus ketok biar gitu. Ada wong loro narah ditiliki bojone dhewe malah muring-muring loro wae pikiran. Anake malah gak seneng. Abane gak sentek pikir. Wis awak wis rada lepo. Nyuwun sewu ibu-ibu pamane loro nggih nyuwun sewu sakit. Sing lanang ora patek meratosake. Ku anake biring kono kok obat gak telati. Amane gak malah kudu loro nemen malah. Dadi ora malah mari malah tambah sakit. Ha niki kangge kula jenengan iki goten ditiliki lah nek sakit tuh. Wong Imam Syafi'i iki ambak dawuh. Ten kitab lintu dipun terangake sering kula aturake para bapak niki. Percaya karo dokter iku penting. Dadi nek nyuwun sewu sok pomo ana tiyang sakit, dokter menyatakan, "Bu, Pak, niki dinten jenengan mboten langsal kedemek toya." Nek sampai
awake jenengan iki kedemek toyo, penyakitnya malah parah. Krono tensine tinggi utawa panasnya tinggi. Ana cah setep niki ampun ngantos kedemek niki Bu, kedemek toyo niki kedah dikerukep utawa piye carane dokter sarani. Delalah wong tuane mlete apa jare Gusti Allah niku melanggar aturan dokter niku nek mulih Imam Syafi'i dosa. Sebab taat kali dokter ku penting. Lah dipelanggar kok mati tes nyalano dokter berarti wong bodho sing duwe anak loro. Niki penting para bapak. Lah terus kitab hadis niki kula abdosi kali kitab lintune para bapak. Nek letterlek hadis niki nggih boten nanten keterangan sing kathah. Mulane yang kenging berdarah tinggi niku Pak, niki tensine jenengan 180 Pak. Jenengan abang mlaku-mlaku, nek sirahe jenengan gentiang-gentio kok mlaku-mlaku geblak bleng. Alamat Pak berangkat jenengan. Delalah wis mboten Dok, wong kula biasa kok. Tensi kula data 180 iki mlaku-mlaku biasa. Kemendel delalah kepleset kulit gedang. Pelek langsung pendarahan pecah. Iki sing salah nggih tiange. Lah iki kan berarti ora nurut aturan dokter. Lamane iki sing urusan sakit lho iki. Bali yang sakit iku pilih benten-benten. Penyakit panas, budrek, bocah cilik separo. Nek bocah umur 8 tahun, kelas 6, kelas gangsal lah. Iki budrek setunggal, Pak. Sak untalan nggih mboten ngatasi lho iki. Mboten ngatasi. Rata-rata sepali lho iki. Adik kados kula jenengan ngeteni budrek setunggal kuat. Nek bocah cilik kok dibeki budrek langsung setunggal nggih mboten kuat dosise. Ah niki. Udul marid nilii wong sakit. Niki setengah saking kebiasaane Kanjeng Nabi. Nek wonten tiyang sakit, sahabat-sahabat derek-dereke nggih derek nggih sahabat, wong sahabat niku boten sedaya derek Kanjeng Nabi. Wonten singking desa ya wonten kados Bilal tukang adzane Kanjeng Nabi sing tracake krungu ning swarga niku niku nggih mboten tiyang kota nggih tiyang desa Bilal niku sing asale budak dimerdekake kali Sayyidina Abu Bakar sing go dadi tukang azane Kanjeng Nabi ajeng Uwais Al-Qarni niku nggih mboten tiyang kota Mekah mboten niku tiyang Mesir boten sedaya sahabat niku derek Kanjeng Nabi ning begitu informasi sakit masuk tebih didolani ngoten lho nek sakniki ora kok kadang nek gak parplek ra didolani wah aduh lha opo wis pokoke didongakno wae difatihai bareng-bareng saiki ku gampang lho nggih iki ayo go dereke kita niki rada adoh sakit dalemi. Mugo disambangi pi ngeten mawon di Fatihah mawon sami mawon. Fatihah iku ya padha wae wah tapi siji hadir kita di depan si sakit mok cukup Fatihah tok beda. Nek sien-sien didolani. Nomor kali kebiasaan Kanjeng Nabi anjuran Kanjeng Nabi wattaba'u al janazah. Kula jenengan diperintah ngikuti giring jenazah tonggo kita sing wis kabundut. Cek Pak D, cek Pak Li, cek tonggo parek, tonggo adoh, kanca parek, kanca adoh, pilih kita kesempatan nalika kabundut siji hormat ning daleme nyolati ya nerusno nderekaken ten giring ten kuburan. Nika ten hadisi dipun dawake nyolati oleh sak kirot gunung nguk giring oleh pirang-pirang kirot ada gunung niku kathah balesane giring jenazah mulane kula wonten hadis ten Mukhtarul Ahadis hakul muslim alal muslim niku setengah saking iyadatul marid wal jal termasuk nilai wong loro giring jenazah wattaba'ul jenazah ten hadis mukhlal hadis wonten dawuh hakul muslim alal muslim hakke wong muslim maring wong muslim
setengah sangking nili'i nalika sakit nomor setengah diantara limalih giring jenazahi. Giring jenazah niku gini sakit jalar mawon. Nyuwun sewu para bapak para ibu, wong wedok jane mboten usah nderek ten kuburan. Nek nalika ngiring jenazah iki, nek ziarah mboten apa-apa. Sak niki mboten wong wedok-wedok melok nyarweteh ning kuburan. Kadang-kadang dikandhani ngoten niku ya angel kok gitu. Dan nyuwun sewu nek ning gone makam kuburan ora usah nggo kendhi ana banyune nggih. Niku mboten masa kok ning kuburan nggawa kendhi ana banyune. Napa kira-kira kendhi kuwi manfaati mboten digebyura ya tujuane mok nelesi ngoten. Nelesi lemah mboten. Tapi mboten perkara lemah teles niku dadi nyafaati ten kuburan. Sing iso nyafaati ten kuburan ora lemah. Mboten teles lemah mboten. Kanjeng Nabi sejarahku papah kurma. Papah kurma niku teles. Nah, tanah Jawa dipun terusake lewat kembang ijo. Tapi intine mboten niku. Iku nggih penting bab niku sejarah minangka wong ziarah nggo kembang kabeh. Supaya nek sak minggu pisan nyun sewu kembang ijo kapan sak minggu lak is garing. Mulane nek saged akhir malam Jumat ya ziarah. Bab kayak kembang ijo. Nah saat ini ora ten kuburan mayit anyari bik gowo kendi ono banyune. Mula bar dikubur gaya biuri banyu lemai. Ge niku boten kok pekoro kanggunya faati telesi lemah boten. Nah niku ge boten ngertos ge tradisi Jawa dirumiin. Kali nomor kali boten usah gowo duwe dikei beras kuning. Niku nek saged mboten usah. Kula jenengan iki sithik akeh pendiki pun diparingi pengertian kalih ustaz-ustaz sing temriki setengah saking ya Aribuddin nggih sampun paringi ngertos. Ustaz Golib sampun ngertos, Ustaz Hanafi sampun maringi, Ustaz Soleh malah bahasane mati wae. Nek gak mati kuburan. Ustaz Soleh iku malah gawat wae. Tapi kula rungokaken dereng enten sing wantun ngiling lon enten kuburan ra usah nggawa beras kuning ambek dhuwit ra usah mboten usah. Dhuwite dicekeli mawon dilebokno kas masjid. Mosok dhuwit kok diuncal-uncal ngene nek bocah cilik sing nyekel kidaan sing nggawa kerandak dadi gawe. Wonten niku mbok diangen-angen mono nggih. Nggih tradisi ning monggo ora mboten napa-napa ngilangi niku mboten napa-napa. Sapa sing ngarani nek kualat? Guna kualat iku ketinggalane wong tuwa mboten iki nyisir secara baik. Nyicir sing kanthi sae, kanthi alus. Gowo sering sak niki tasik kathah, ten ki wonten niki tasik kathah. Tasik kathah gowo apa? Beras kuning, dhuwit iku 1000 nan daun calo nak. Geroyokan cah cilik-cilik iku. Nek to mriki mbok dereng pat to mriki pun sudo bocah cilik-cilik jikii. Lah kula nate tak ziarah ten dusun. Bocah cilik saiki ra wedi jenazah dipikul kok. Bocah cilik sakniki ono jenazah dipikul ora mlayu. Sakniki malah melok ngetutno. Zaman cilik Pak Haji Aman Halib cilik Mbah Haji niki utawa cilik sinten sing sepuh-sepuh niki Pak Wan. Ono jenazah liwati mlayu ngecibling mung delik kabeh kita Pak Gil. Lah sak niki ora malah melok delok kok karepe. Cah sak niki kendel-kendel Pak. Estu kendel. Ana jenazah dilebok nolowangan iki delok ngene. Ndrusel delok karepe iki merah kupinge mbok sirahe mbok pedi kutang meneh ora. Nanti kudu guyu kula. Cah cilik-cilik sak niki kendele pol. Lah siyen ana jenazah dipikul cung-cung ana mati cung bleber bubar nekeran ngene iki ndelik kabeh. Masya Allah, banyak cah cilik rumen ku, cahaya ku nopo nurut wong tua, cung, anak jenazah dipikul cung, dimak, oh, monggo Pak Ji, monggo, cung, anak jenazah dipikul cung, beleber delik kabeh, nekeran tunggal, nekeran ditinggal tenggon, melowai beleber delik kabeh,
Saat ini boten malah ditinggali. Pekoro nak duwi e. Padahal rumian gak nak duwi e. Rumian git malah nemen tradisi Jawa ni. Niki lho para bapak kemajuan. Tapi nyuwun sewu. Niki penting kula aturake. Maslahah dan mafsadah pun. Dikei duwe plek enak di inggahno duwe di lebokno kotak masjid, lebokno musala. Nek boten ngoten dikakno fakir miskin. Digulih manfaat timbang duncal-uncalno. Nek migulih keranda king jalan pramuka nduk barogo ngono, kendalaan rempet sapa sing njiki duwe. Mati diliwati motor terus gepeng kabeh duwe. Ah, ini penting banget kula aturake sebab ono hubungane kali jenazah. Wattaba'ul janazata tudzakkirul akhirah. Sebab wong giring jenazah iku, jenazah ku ngelingno kula jenengan pejah. Niki dawuh Kanjeng Nabi, wattaba'ulan ngetutno sira kabeh al janazata ing jenazah. Tudzakkiru ngelingno, tudzakkir masyaallah. Tudzakkir ngelingno apa jenazah kum ing sira al akhirata ing akhirat. Niki kangge tiyang jaler, tiyang istri. Kulo jenengan kabeh nyusu para bapak. Kulo yakin di antara para bapak sedoyo niki pun nate genjong jenazah. Semanten ugi ibu-ibu nggih pun nate minimal mangku mboke dewi-dewi. Nggih ta Bu nggih? Pun nate nggih. Dadi ana wong wedok dirawani mangku ibuke, berarti ra wedok tenanan. Ibu Eka buntut kok rawani mangku, aku rawani aku gemeter, oh rawe dok tenanan jenengan, harus jantan. Wong lanang ngingonten, ono wong lanang anak, bapak Eka buntut kok rawani mangku, lanang emilangi wey. Berarti lanang tenanan, ngoten bagi, nyusau, wong lanang kudu kendel mangku bapak E. Wong wedok kudu kendel mangku ibu, ibu E. Nek keping roh jati dirine, supaya diparingi syafaat, binjing dinten akhirat. Para bapak ingkang minulya, kula terusake urusan jenazah. Tiyang ku nek burun mikul jenazah, liku kok jenengan mikul jenazah sinten kemawon rasane enteng. Kula eling dawuh Mbah Bisri Musa, Mbah Bisri. Mbah Bisri niku putrane Mbah Mustofa, abaye Mustofa Bisri. Mbah Bisri niku daleme Rembang, putrane Yai Mustofa, abaye Mustofa Bisri, abaye Khalil Bisri. Niku dawuh kula gadah kitabe, wong ku nek enteng mikul jenazahe khususe bapake, familine, cek tangga-tanggane, benjing nalika kapundhut wong mikul ku sanggane enteng. Nalik jenengan ana jenazah sinten kemawon ora usah mandang. Delala ana jenazah kok jenengan mikule enteng, niate mikul enteng. Insyaallah nalika kula jenengan bijing kapundhut wong sing mikul ku sanggane enteng, ora ana oyok-oyokan. Sebab nyuwun sewu para bapak, kula nate nemu niki ambak. Ana jenazah di dalem niki. Cong pikul cong, ayo dipikul. Ngono iki kaya mundur kaya ora. Masya Allah. Merinding kula. Maju ora maju. Lho gak main sampai jongkrok-jongkrokan niku. Lah wong ku jenazah tanggane kok mikul gak gelem. Nah nek mikul wong apik tok, oh durung karuan ki mikul wong apik. Nek kowe mikul jenazah wong apik tok, niatem keliru, luwe apik gak usah mikul. Niki penting para bapak kula aturake. Sakniki ku penyakit kata. Ini ono jenazah wong apik grutuk-grutuk mikul. Iku ya penting ngalap kaapikane, tapi nek niate keliru. Bareng ono jenazah wong ahli ngombe, aras-arasen mikul teko aras-arasen sebab benci karo ngombene. Wah, durung karuan iku iso dadi parek nang pangeran, kadang malah dadi hijab ning Gusti Allah. Melalui penting banget para bapak. Sebab temen iki umum giring jenazah secara amah. Sebab ngeramut jenazah, ngeramut mayit niku fardu kifayah para bapak. Penting banget mulane tembunge penghormatan terakhir. Ora ana kata-kata yang paling bagus kita dengarkan selain menghormati wong mati jenenge penghormatan
terakhir. Niku kata sing manis dan bagus. Monggo diusahake bareng-bareng. Nek wonten tiyang tanggane kabundut, nyuwun sewu, umpamane ini masyarakatku macam-macam nggih. Ana wong mati kok potongane beling ngono iki. Wong ya rasa-rasane teko. Kadang kuwi ya maklumi para bapak. Maklumi, kadang nalika urip gregeto wong. Wong sing teko ya rasa-rasane ngene maklumi, tapi kita bangsul malih, wah iku ya tetep wong. Lah ana wong boling sak desa kapundhut utawa pejah utawa mati. Dalam mudin ora gelem nyandak, tanggane ora gelem nyandak. Kabeh mboten perlu nyandak. Niku ya dosa kabeh para bapak. Lah nek ana sing nyandak kok mudin dhewean ya sakno to iki. Sakno para bapak. Niki sakmenten mawon. Bijing kula terusno judule niliki tiang sakit sebab niku ana gandengane hadis dan terus nek gandengan ngeten iki kula terangno sak mampu kula. Monggo donga sareng-sareng niki pun setengah enam. Monggo para bapak matehai pejuang-pejuang 45. Niki pas ketepaan terus kula niki. Mungkin dalu lak malam tirakatan to nggih. Niki sak Indonesia tirakat kabeh, gumbal omangan kabeh kok. Mangan-manganan kula wis to, nggih. Judule apik tirakatan, tapi mangan kabeh ping dalu. Mugi-mugi kita sedaya para bapak, ibu-ibu, bapak-bapak, ibu jamaah diparingi sehat wal afiat. Khususnya kegiatan ingkang kados semkaten punika diparingi istiqomah. Monggo bareng-bareng kita kirim Fatihah dateng para nabi, para rasul, para nabi, para wali ugi diterusake dateng para pejuang-pejuang kita. Liridai ta'ala bisyafa'ati rusulah bika hormati Syekh Abdul Qadir Jailani wa bika hormati Syekh Abdul Hasan Asyadili wa bika hormati Syekh Abdul Al-Bahaddad wa bika hormati Syekhul Busiri wa bika hormati Syekh Hadi wa usulihi mafuri'na fa'ana bi'alimim bendijal akhirah thumma ilaru ahli disa'ah khususana syundana jahat sunana bihan sunan bunang sunan kari jaga sunan kejadi Syekh Subagir wa Syekh Ibrahim Asmar Gandhi Syekh Abdul Ash'ari وسلم ما فرينا فعن بعلمي بالدين الاخره ثم الى روح من جبال المهدين شيخ احمد بشيران شيخ خالد البنكلان باشاعه نور بن هاشم اشاري شيخ شمس يا علم اسم احمد شيدين باي على شيخ سهل محفوظ ثم الى روح شيخ ماسوم شيخ بدوي شيخ مسوقي شيخ منصور ثم الى روح شيخ دارواندو جامن شيخ ابي فاندل وسلم ما فرينا فعن بعلمي الاخره ثم الى روح مشايخنا مشايخكم اشاد وشركم وشيخ وفاد الرحمن وهشام اسماعيل بسلامين بمنار مدنور بن جوجر بسلام عبد الهادي محمد بن وجاج عبد الغفور حضر الدشي عبد البقيه وحضر الدشي حمام زبير ثم الى روح صاحب الولايه شيخ شمادية شيخ بشار شيخ مرتضى شيخ معروف شيخ صالح شفاء شيخ شارف شيخ بوين بقيه وشيخ مرتجي ويهي طيب ويهي تسليم خصوص الخصوص مشايخ مسجد رحمان بهي عدنان Bah Yai Zubaydi, Bah Yai Mufti, Bah Yai Masyud, Bah Yai Dayib, Bah Yai Fatur Rahman, Bah Yai Abdul Nur Khalis, Bah Yai Sadari, Bah Yai Asnawi, Bah Yai Maksud, Bah Yai Qomari, Bah Yai Abdul Ghafir, Bah Haji Abdul Fattah, Bah Haji Mansur, Bah Haji Maksum, khusus-khusus, Yai Syaduah, وَوَسُولِهِمَا فُرِئْنَا فَعَنَا بِعُلِمِهِ مَدِجْلَ أُخْرَى ثُمَّ إِلُرُ Para pejuang 45, para leluhur kita, ya Allah, pejuang-pejuang saking negara Indonesia, khususipun Rais Akbar, pahlawan kita, Hadrotus Hasyim Asy'ari, wana khusus-khususan sedaya pimpinan negara kita, Bapak Haji Soekarno, Bapak Haji Soeharto, Mbah Abdurrahman Wahid, sedaya Bapak Haji Hatta, sedaya Mbah Ridwan, Mbah Mansur, Pangeran Diponegoro, sedaya kemawon usul-usul Syekh Muhammad bin Alawi Pak Alawi, Syekh Husain bin Muhammad Al-Haddad,
وأسلم مفوري من فعل بعلمي من جهره ثم إرو دلوك علم للبايا مخرج للبايا بيا حسن دينك بيا عبد الرحمن بيا عبد الجبار شيخ شمس الدين شيخ سليمان وأسلم مفوري من فعل بعلمي في الدنيا والدنيا الآخرة لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تجلى من جميع الأحوال والآفات وتنقذنا بها جميع الحاجات وتدلى بها من شر وتدلى بها من جميع الشعات وترفعنا بأنك على الدرجات وتبلغنا بأنك الصلوات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات وعلى نسحب يسلم تسليما كثيرا ومن كنا والمسلمين من الشقاوة إلى السعادة ومن النار إلى الجنة ومن العذاب إلى الرحمة من الذنوب إلى المغفرة ومن الإسعاد إلى الإحسان ومن الخوف إلى الأمن ومن الفقر إلى الغنى ومن الذل إلى العز ومن الإهانة الكرامة من الضيق إلى السعة ومن الشر إلى الخير ومن العسر إلى اليسر ومن الدبال إلى الإقبال ومن السقم إلى السحة ومن السخط إلى الرضا ومن الغفلة إلى العبادة ومن الفترة إلى الإجتهاد ومن الخذلان إلى التوفيق ومن البدعات إلى السنة ومن الجل العادل اللهم إنا على دينا بالدنيا وعلى الدنيا بالتقوى وعلى التقوى بالعمل وعلى العمل بالتوفيق وعلى جميع ذلك بلدك المهدي إلى رضاك المنهي إلى جدك المسيب ذلك بالنظر إلى وجهك الكريم يا الله يا الله يا الله يا ربه يا ربه يا ربه يا غوثه يا غوثه يا غوثه يا أكرم الأكرمين يا رحمن يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا المواهب الذهب نستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأجيب إليه اللهم نسألك التوفيق لما حبك من الأعمال والصدق والتوكل عليك وحسن ظني بك والولي أدعى من سواك الله يا لطيف يا رزاق يا ودود يا قوي يا مدين نسألك تأهلا بك واستغراقا فيك يا لطفا شاملا من لدنك ورزقا واسعا هنيئا مريئا وسنا طويلا عملا صالحا في الإيمان واليقين وملامسة في الحق والدين وعزا وشرفا يبقى تعبد لا شبه تكابر ولا عدود ولا فساد إنك سميع قريب صلى الله على خير خلقه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين بسير أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.